Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para alim ulama sesepuh sapini sepuh ingkang tansah kula hormati lan kutha-ati ingkang sepindhah monggo kita sedaya sami muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene punika kita sedaya saged makempal ing dalem acara syukuran kanthi adaan sehat wal afiat. Kaping kalih sholawat serta salam mugi tetep atur tunjuk dumateng junjungan kita inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad wasallam ingkang mbeta umatipun saking zaman jahiliyah menuju zaman Islam sahingga saged kita raosaken sapunika mugi-mugi wonten yaumul qiyamah mangke kita sedaya pinaundang syafaat ingkang agung syafaat ingkang kita antu-antu ingkang ulama amin ya rabbal alamin.